Sambutan yang ketiga, sambutan perwakilan kelas 3 yang akan disampaikan oleh saudara Syahrul Kirom. Kepadanya waktu dan tempat kami. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahilladzi wasala bani adama bil ilmi wal amal wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam amma ba'd. Dumateng panjenenganipun Romo Kyai Haji Mahali Sohor Romo Kyai Haji Khairon ingkang kita tenggo-tenggo barokah ilmunipun. Dumateng panjenenganipun asatid asatidah ingkang kawula hormati mboten supe dateng rincang-rincang ingkang kawula banggaaken. Puja lan puji syukur kehadirat Allah Subhanahu wa taala ingkang sampun maringi kenikmatan dumateng kita sedaya sehingga kita sedaya saged makempal manunggal wonten ing mriki kanthi mboten manggi alangan setunggal punapa. Shalawat wa salam mugia tetep ing atase junjungan kita Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang sampun beto kita saking zaman jahiliyah dumugi zaman islamiyah. Mugi-mugi kita sedaya angsal syafaatipun benjang wonten ing dinten kiamat. Amin amin ya rabbal alamin. Langsung kemawon kula makili kelas 3 MTS kelas 3 MA ngaturaken matur suwun dumateng para kiai saha para asatidz-asatidzah ingkang sampun maringi ilmu maringi arah-arahan ingkang sae. Mugi-mugi ilmu punika dipun dados ilmu ingkang barokah manfaat wonten ing donya lan akhirat. Salajengipun kula makili kelas 3 MA MTS ngaturaken matur sembah nuwun. Sepindah melih ngaturaken matur sembah nuwun. Salajengipun kula makili kelas 3 ngaturaken mugi-mugi pengasuh saha ustad-ustad asatidzah kiai-kiai dipun paringi kesehatan kesarasan saha kawilujengan. Cukup semanten atur kawula. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.